Ya ana ing Kayen Kidul, Kayen Lor. Lah ya iki sowan Pagu. Oh ngono Nerang nunung gak dong. Yuk. Anyarne. Wah. Dagelan kok jer pegatan ae. Wah. Kanca-kanca KPK, komunitas penggemar Kangko, Mas Gawer. Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa ta? Lah niki pengendange jenengan iki ta, Mas? Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelani. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ora tau ketemu temu pisan kok nggarap kancane? Apa ora isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Iki Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Mas Farel. Arep mirang-mirang iki. Ape mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirake bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah melilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen. Tinggine munggah ben, gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne, Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah, Mas. Ayo, alah, Mas. Alah, Mas. Kaya pinter, bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora?
Semar bangun kayangan. Nek pengen rambayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok so dadapan barang lho. Lah golek potongane ra gablek dhuwit. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis rasa ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya iya to. Sini trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten ngomongane aku tak pangajikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Derek tepung Cak Bagus. Nggih. Iki pancen nuwun sewu. Pancen oke dagelan ding do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu aku. Nembe sepindah kepada jenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan tesih teng bangku SMA kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus. Lah nggih. Wibawa jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten mengisi kekosongan kok ya to. Sapa jenengmu Le, Cak Bagus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Iya. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Mula Meri anakan bebek. Mula pas kula buat beto rencang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Beh, Pas. layak raine kaya letong. Heeh bener. Keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Adi Setiawan, Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung, niku luwes iku ora koyok nek gawe jeneng kewan. Bener. Oh, iya. Contone kados niki Meri. Kula TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning kondange Percil. Lucy Brahman. Ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Ranto Gudel. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwija Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngoten lho. Ki Kangko tekek. Dalange sapa to, B? Kangko Tekek baru cepet kondang Mas ngoten niku. Omonganmu sing ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah Mas. Iya. Saged panggih wonten Desa Mbulu Pasar, Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Adi Setiawan. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepundhen-pepundhen yang luar biasa. Pak Sarmuji Mas, doangu mboten Sekjen Golkar, Wilujeng rawuh Pak Adi Setiawan, bapake seniman Kediri Mas. Sapa? Pak Adi Setiawan. Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Lho, sing dilalah niki lho Mas.
Geni panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tau wayangan. Oh iya. Ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaannya B, sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sih. Ora apa-apa, semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ana senenge ana susahe, Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to, Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masyaallah ngageti wong, Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas iki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Buduwi to? Buduwi iku ya ampun piye. Pipise kaya wong nyigar keramik piye. Begitu mek tek cecet terus diangkat. Alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini? Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo Burini tak tutue buri. Warunge pojokan kok langsung piok. Piok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung tamu. Mboten niki namung Gojek. Luar biasa dalu menika, Mas. Iya. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikatuk berkah barokah, pikatuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Waduh, kamu rondone apa men? Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa kamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ngono. Amin. Parian. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parian lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso? Saged. Gage parian sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin. Kae. Ngono. Pentol korek ya. Manggerian. Jenengan mau pariane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pasar Muji kok. Nyuwun sewu ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya ora enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat.
Malaikat kok iso ngeprok Sleruk donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Dongane niku ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi, Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Ah. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh salah kok. Tatanya saya. Jalan ini piye jalan ini? Yo saya pasar besi aduh, isin aku. Isin. Pak, dalang kodang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Lah aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Nek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek mboten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean ki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Kakek neng dadapan lho kemarin. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, Ha. ing ngarsa sung tulodo, Ha? Ing madya? ing madya mangun karsa, Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Ha? sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. rungokno Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus Ing madya Mangun mangun karsa. karsa. terus terakhir Tutwuri handayani. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas. Kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun Tulodo. ing madya mangun Karsa. tutwuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa Sing ya? berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh, Nggih napa leres Pak Bu? aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Orang rusak ini menjumbukan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Ya, tanggung jawab Aku lho. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. Kudu Ah. nganggo nih. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane nek tak takoni ra iso jawab. tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa kok. Melu. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Ha. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belan aku le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kupingmu. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane abot. Sanggane Tanggung jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Paling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwan iki, Pak.
Wangono ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakone Semar Bangun Kayangan iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir apa jenenge sanggit garapan. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Dik. Rumah samu yogo turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning berane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sing den samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten. Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Gak. Lah nek ngono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Walah dalang karo dagelan iki rugi. Mri tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing ngerti? Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Iku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti iki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku kudune ikhlas. Sing terakhir. Tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, kowe calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa, Pak. Iki milahku tenan. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana ketembungan, ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener, Mas. Wah, yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Iku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat 4 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki tongamu kiblat 4 5 pancer. Pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Peh aku nek bener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale ngunduh. Tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale sirna. Sirah ngelu. Wah, sampeyan jamu kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be, rene ndile tak griajin. Suwi-suwi kok. Sabar, Bos, sabar inawa ma'asobirin. Niki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutungno omahmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah, Bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Tak bocah kamu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki.
Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasar kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Dia jenengan niku dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Ya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ana 30. Loh. Ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasro i, alif doma u. Unine. A I U. Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A. Ora tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampean? Alif fathah A, alif kasro I, alif doma u. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plonga-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi UI wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasro, I. alif doma, U. Wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah. Paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Ngono. Catet to, Pak. Guban Sampeyan goro-goro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolok. Isin dah. nek karo pasar muji ya. Dalang mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Alah kemeruh sampean iki. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkaba, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikrok loro dilawah. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip iki piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta ketol jan iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Tak titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ya ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki turunane sesepuh yang luar biasa loh. Omong ngono ri. Nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, penceramah. penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Ojo kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya saurane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kire. Tetep ado. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus karemu piye? Terus Mas, mesti nyuwun piye? sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Napa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem
wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu, Mas. Mas, tenan iki, Mas. Pon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati, clok-clok. Lho kuwi mati to? Mati atau apa pendem? Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Kowe tau apa? Ziarah ning makane wong tuamu. Empun to. Hah? Tahu Wis, piye? ngapa? Malah tahu kleru lho, Pak. Sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Ah, Sandirono. niki. Ah. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Ah. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene? Kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Apa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti? Lho set teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti iki pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to. Malam semua. Nggih. Umume masyarakat Robik Bini Bali Wiladaya warakamu makam marobaya di Sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Napa? Robik Bili Bali Wiladaya warhamuma kamarobaya di Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampeyan Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki estenyel masamu. Lho, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku. Yo. Oh, ngerti aku. Dul gundul. Ngap lho. Oh iya kecelek Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono digati Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Ha. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, Ngapa? malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gembura, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Nah, nggih. Nggih. Abahku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Luar biasa, Ri. Alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut. wonten pamundhut. Saking menjerani Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah iki. Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Sarmuji Pak Sekjen. matur Pak Sekjen, Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus lindro ya. Ali aku. Ayo niki sinten? Ora katakong. Ah, mantep mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon koyo Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Heeh. Aja koyo anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya lah. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus. Wong wis nglairke ora kok. Saya apa? Berita. Masuk nih, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora katakong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Sing penting kutute manggung diaturke. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak
Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan iki kon kok ora iso. Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didop. Ciro lupat monem tuwolu songo. 2 yuta dindum songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkem. dene. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Pinon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disungkuri ora oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Ya iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggah wae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Mbulu Pasar. Luar biasa. Luar biasa. Sehat Nduk, dan sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Ngopo? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak nyun sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kei hadiah. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Oh, aku. Walah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarir yang setinggi langit dulu. Nah, perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Nah, iya. Mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngemate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku apa gak krasa lara ngaten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak
nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bariki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Pak. Oh, syarat. Ya, anggrek durungane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus, Nduk kan. Nah. Midangat kang Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Nah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani Pak. menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Niki tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra kang Mulya manut aku nduk Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kaya saka lah diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano. Ya, Nduk. Wangi ialah bapak kotat manggung jalong ombe.                                                                   Ya.          ya.                         Ya.  Lamar ombe.
Ah. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Ah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempitin. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Terus disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih, nggih. Ayo Butuwi. Mangga Butuwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya, ya. Ya. Kon dhuwur Bu. No. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek Sinden Idol rung Macet enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Ya bagus e ngono Betara. Miner ke Bu? Yuk. Ya. Sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya, Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwijo Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawes. saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus to, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, kuliah Gelarin apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan kan pakan nono Ya. Han. kan pakan kan pakan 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 nono ngono Nduk. pakan nono Pancen yo jek prawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa. Heeh. Nek sik wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya.
Lah iya. Ya dok. Ya, terus no. Manoe kuwi Bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Geser. Iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Solaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho dadi Wow. wis doboli wingi. Pak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cuwili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Nggih, ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tesih prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek seprawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, lek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Bedane? Ada jekelem. Nyapa ngono Ora kuat belas. gampang. Omonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. witing klapa Yo sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Udu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi Mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa mo ya kuwi. Kamu tuh sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek bali desa kae sapa? Ora. Nek mulai legan diatur tindak teng bali desa. Kon ngapa? Alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Wis nggih tahlil. Kaya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak bali desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul lho. Wah. Malah. Kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Ya, Wiwi. Sita ora? Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ya, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung.
pun timbali to. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek Kediri khususipun Kecamatan Pagu. Nggih. Langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah napa teng lek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah, Anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Ya. Monggo Pak Hadi. Monggo monggo Cak Hadi. Tak mriki. Kula rencane para kamu pengertosi. Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Ah. Komplit. Piyanto nek budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Ah. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki mau atine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Iya. Ngraketke silaturahmi. Bandene Cak TB powintal. Alah Pak nek mbok lunas nggih ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lek Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadange panjenengan ngapunten lali kula kali Nggih, jenengan. nggih Pak, kali Nggih. kula. Dali terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong Kolongi. Terus sing ketiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Setiap ketemu pasangane kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa nih? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten Pak? Pun kathah. Oh, nggih nggih. Penanggap Pokoke kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Nggih. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pendemen wayang monggo. Nah, jimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andhap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Babile wonten warga Pagu napa desa mriki ingkang saged bedhek. Monggo sing Bedhek. saged Sing datang. saged niku jawab tembang napa? angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Iki Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo piye napa? Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Sarmuji menika tembang napa? Monggo mriki, Pak. Nah, Nggih. ngadepe mriko Banang. Nggih. Tinggali. Napa, Mbah? Napa niku tembang napa, Mbah? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken.
Judule. Mocopat kan kathah termasuk tembange napa ngaten, Mbah? Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong. pucung. Ojo. Pucung. Laras mboten Pak Ji? Panjenengan kang saged semerep. Salah. Salah durasipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged, monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten merdine to, Pak. Boten tembangipun, Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, nggih. Wes alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Wah. Tetap dapat rezeki Alhamdulillah. Dalem Pak Ji. Niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti. Nggih. Kudu Antap asor. Nggih. Wani ngalah luhur wekasan. Luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Tinungkula yen dipun dukani nek didukani Kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiyang alit. Nggo. Pitutur kangge tiyang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? Kinten-kinten wonten mengke sinten ingkang saged nebak niku tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke. Siap iki. Siap. Ayo perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Sapa? Oh niki. Pak iki lho, Pak. Niki. Pan Adigang. Mriki riyen, Pak. Idang Adigung Panesti. Adi Guna ula iku telu pisan mati sampya. Niki tembange jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Gambo. Leres nggih. Kula paringi hadiah. Pasar Muji, Pak Sarjito Sembangun. Cair. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Niku wau tembang kagem tiyang ingkang gadah pangkat, sedikit kemawon, gadah derajat, gadah keagungan, boten angsal adigang adigung adiguna. Ya, niku wardine tembang. Dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Badhe mangga badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota Malnaku Pak. Lagu saiki. Padi ora iso. Ketua niku lho Pak. Kula boten saged nembang, nggih boten saged napa namine nyanyi. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar sing sregep nyambut gawe Perahu layar. Semua sinden berdiri nyanyi sarang-sarang deh Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri wakek kabeh. Ayo mangga. Monggo ibu-ibu. Mbak Cepte. Monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo garap gamelan plus musik. Ya. Musik Mas. Ya, ayo. Buka saka keyboard ya kena. Oh, ngono perahu layar. Yo, coba. Nggih. Halo Pak Kangkong, aku pun. Nggih, wilujeng dalu bucange saha Mbak Yuli Mbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman, angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi menika tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas
Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku, Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyunelagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Mbak Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo, Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho, Pak. Wonten. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono ha. Sopo nih lho, Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Ya. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Wijo laras iki kena tolok ukur rawitan Amin. Nyacat kualat maju plunga-plungu kok. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing urung nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya. Ayo. Angel. Wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawanan Be. Wiwitan nih. Kula. Ya. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten digandreng ya pedhot lho. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Tebe. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan. Ya. Bendara Pas. Bendera terus kayung selendang kuning ya. selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana ning wasesa ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Angung romarang bendara dia sulit
jer ngincangake hale Taman Kendang, Duk. Ya, Duk Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Yo. Terus tresno seslideman Yunduk, buka celuk. Ya. luwe becik patenana timbang bepisahan tak rewangi samudana marang kula warga biar welan praputra liwat kincanging nyarisna kuwasa wasling serius aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah kuno Ya, Yong. nadyan bocah kuno kadukan nrimo jiwa ragaku tak kurang kahormatan ambrong rubah ngarepi Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh, ngono. Ya. Luwe ya terus. urip Luwe becik urip. kota gede kowe tak tukake Ya, Nduk, dangdut Nduk. Ya. Niken Salindri, cumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh. Kur. Jiwa
Yo.